Iya sabar mongos. Ayo ayo tak gawean terakhir go langsung Mas bareng ijone Mas. Selamat datang.
eling-eling gending terakhir sakit kawula paguyuban keluarga besar Pepeng Dhuwur. Kesenian kawula kudu ketang saking Kebumen cekap Sementen. Mbok wilih kurang pas mau kurang merani kawula sarombongan saking keluarga besar Pepeng LK. Kawula nyuwun seagung-agunge pangapunten seagung-agunge. Ingkang kesenian kudu ketang saking Kebumen iki enten kaya niki. Kulo nyuwun sekedhe-gedhene pangapunten. Matur sembah nyuwun para paguyuban ya sampun hormati hajane kawula keluarga besar PPK LK. Muga-muga kawula keluarga PPK LK mboten gawe kecewa saking sedoyo panjenengan. Cekap Sementen panglipur saking kawula kesenian budaya mangke PPK LK. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ya. Ya ya ya. Sami kondur ini gedik terakhir kula manut saking panitia semoga. Pamitan go penutupan moko. Thank you.
sore. Ayo.